bangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa kowe takon karo aku Bala Srewu kowe sapa aku Dewa Amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah leganing ati kowe. Geluting buta gedhe loro. Cokot cinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak.